dari Arum Rasi Tontonaya The Best Sabrila Audio. Ayo teman-teman kru YouTuber terima kasih. Yeah. Sembah nuwun bos. Lagi ngene. Ayo Mbak Bos. Lo sampean sukses berkah barakallah. Bian mula sliramu wis tak aturi. Aturi apa Mas? Golek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora wurung saiki nek dadi rondo Mbak Sisri. Ayo ya Rasulullah. Ayo tangan di atas kan kayak konser On Seven ya loh. Konser slang. Ayo yo. Ayo matur suwun. Ayo terus sampai tiang jos. Matur sembah nuwun berkah barokah. Dadi opo sing dermawan. Lapangan Sentanayan kabeh mau ora perlu digatuni. Janjiku biyen aku sanggup ngenteni kowe lan senang Mas sehat muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni masuk. Sampeyan semua wong jos ojo bosen dadi wong apik.
Debi dan Ustadz Tahat Rianto. Yo, Aji Ros, kabeh mau ora perlu diketuni, jos kabeh janjiku biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni randane ayo wah iki gaul Angkong tresno bojo